soleh iku papan badani mukmin anut syariat kan dihen lesane halus ngendikane kapindo mulyakaken ing wong tuane. Setuju tangan diangkat. Ben manjing, dongaku ben manjing, nggih. Dhuwur ya, ngisor ya. Pokoke sing ngisor gedang ya. Ngisor kopi ya, pokoknya tangannya diangkat, yang penting tangannya diangkat. Frekuensinya ben gathuk, ngoten nggih. Jadi ben gathuk, wol mburi, ketutupan gedang ya pokoknya diangkat ngoten mawon nggih. Sing dhuwur. Ayo karo sholawatan donga. Ya Allah dadosaken kula anak sing saleh salehah. Anak putu kula saleh salehah. Sallu ala Nabi Muhammad.